Oke, dulur, malam hari ini biasa ya tempat tongkrongane ning masjid sambil menunggu sholat ngisa ya wis ngobrol apa eneke. Ki mangke ya biasane iki enek gedang goreng, telur goreng ngono ki mangke. Mbane urung metu ngono ya wis ngobrol apa. Pripun, Bray? Wis lumayan. Tapi masa nek perubahan apa? Mumpun enten. Masalah tapi romo. Lah aku yo rada ngerokok sih. Iki mangke ra yasinan terus ngombe arwah lho kan. Tapi saya tak tasik grup-grup lho. Mboten. Ya bingung lah masalah iki sobat bengi iki kaya mbok tak terus komeng gangdung-gangdung sampean. Loro jere. Ya memang bingung lek kuping lha wong ngene iki ae kuping yo jibek kok ngene. Kaya kopi bro. Cekik iya. Iya, piye? Mau piye piye? Ya piye aku yo ngomong. Tapi saya muni grup-grup Mboten. karena iki lek isih muni iki digorolne yo dicek ning PHT. Iyo makanya kota kan sapa kene ngak-nguk Kapan? ambulan awane. Empuk. Kok ngene dhewe kene ta? Urip ning ratan gunung Bu. Iya lek uratan. Ya empuk lek uratan iki lho gedhe wis sapa sing digawa ya ero lek ngono iki kok. Kayak tau kene ramas dil. Bah, lah ruwet ta to iki. Lah maksudnya kerja takone kene sapa sing digawa mangke ya nek kene kan terus kira-kira ya iki. Lah ning ratan gedhe iki yo. Dalah. Wong bintu ni wong masih. Ora iki yo ndio Ratan gede. Ayo. Gene iki lho lur, pokoke iki panggah lucu enak-enak ning masjid sing ngopo. Oh, balan yang dagelane balan gitu lucu titik. Panggah lucu ngono iki. Lah yo lucu to lur. Lah dalan gedhe kono takokne ambulan iki sing digawe sapa sing ngerokane. Keluarga kene yo. Bisa Engko ngedung rono ke terus ngalap rek rego nyang kota. iya memang kan prosedurnya ngono lek kaya ning kene paling lek koran siki engko playune ning rumah sakit Riawaran ngono. Engko lek terus kono ora mampu kan dirujuk ning komisi. Kono kan lek dirujuk ya saka mobile memiwaran kono. Iya. Di mobil kono. Ke yo bayar. Yo ora. Ora bayar. Ora bayar. Impun juga. Iki barang yang musim mana tadi? Musim watuk piye? Iya. Ya, ini serat. Subuhan mangke nek wong ora. Enten. Subuhan mangke sapa sing ada? Mas Agus. Nggih. Yo aku Pak Deman Agus kuwi. Bapak ngaku sih. Sampeyan tiba ora subuhan. Weh, lah ora cedhek kok. Ora nyang lur mbak ya. Ini kalau bola ya sedengak nae langgare ning kene iki ya sok arep poso ora wis saya rame sing sembahyang ngono sing ngaku-ngaku ben saya rame ngene lho. Tapi nggak jadi sini. Iki bahas masalah mushola iki yo kan tapi dhisik kan akeh mbak jamaah semene sampean terus. Alah, ngomongnya biyen iki ngene iki kan tenan. Tapi wong bisa eling-eling yo kuwi iso sepuhe iki. To ya sampean Bapak Imen. Iya Mbah Sali. Mbah Sali ora enak ya wis. Tolong neh, Mbah Sukaji ora enak bisa. Mbah Boy men ya wis. Ora enak iki. Pokoke biyen ki sing ora tak godhang ki aku jeneng Timur Maadi Mbah Sali Bumin kuwi. Ya wis kuwi. Nek riyo-riyo kuwi ya wis. Sak seminggu aktif sami sesasi blas. Sampai ki alhamdulillah ya wis
maghrib isya iki serata damai lah. Lumayan. Subuh ya piye lho subuh kadang apa kebulan sarung ki lah ya buat terang nang sarung ki. Beh. Ya Allah. Itu ya Aku anu ki aku jadi jam 4 bulan rokok gunung ini. Karena aku lek subuhan itu nyatu anu jarang ngegang. Tapi lek jenenge ngasar. Wis misalnya kelepok liranian. Bisa zaman Pak Hasan karo anu yo bisa ning manggal ning kene iki jan. Pak Hasan karo Pak Sidik, yo Pak Sidik karo Pak Hasan kuwi. Gua kepanban aku danu. Nah, mana anu tadi datang. Cari rumput pantuk kambing aku yo ngono. sampai Iya Pak Hasan, Pak Sidik iki kusuk rene iki kok sawet betul. Tak memang proses yang aku subuhan ngasar. Subuhan tenan nek krungu lo akbar ora jam budal pesek. Ya, cut pokoke. Langsung mulai wayah kosong kan apa foto kan sadus. Heeh. Aku lek atus sesuk iki jualan Pak aku. aku ya apa Atau salah bisa. Bisa esuk ya wis. Keren. Kadung biasa ya, tapi kadung ora biasa ya cegah akhirnya. Paling ngalor ngidul mbah moto ngono kae. Berarti sampean lek sering adus lek subuh. Yo orang ben subuh. Wah. Ngono lur ben awake sehat berarti lek subuhan iki adus dhisik. Ben rada seger nang ngene iki paling mek raup. Wong aku sok-sok raup wis ning kene iki kate nek subuhan ngono. karo lagi kata Dene yo wis tangi wis suwi rokok tak cocok bareng lho, Gung. Nah, tapi sok wudu ning omah kirang ning dalan ndrejet ta iki. Ora apa ya aku dhewe sampe heran. Mulane aku lek tas kaya arep komat bareng ngono ya isih belum kae. Heran kita tas wudu lho mesti didangen. Tapi kan aku sampean iki piye nyapo. Oh, iki berbuti mesti. Aku baru ini ngomong gue. Harus aneh lambingnya di sini. Yes memang lah wong sepuh iki. Ini saya sepuh juga nih. Sudah berbeda. Sarapan ini tomo. Kamu sarapan roti kilo loro tok winian. Kalau bersama itu ya sampai kamu akan sarapan. Saya ingin jaga kesehatannya artinya ngono ya. Jadi tangi esuk raup sikatan ya wis ndang dicemplungi sego ngono ae. Mbuh ora nek campurane aku kolu ae aku. Aku lek sego kuwi malah jualan, Gung. Tapi sesuk lek ning kladi-kladi nggodhog kladi telur rambak ngono kuwi esuk. Kok tak prumindok loro ngono. Sesuk teko sore arep madang wis cegah. Ngendi nek nandur? Lha sampe ke omah nek nggo bibit ngene wis panas wis lawas. Iya aku yo kelingan. Anu sing budaya aku kae. Iya ya kae. Gaper. Lagi campur gurih kan lho. Lah wis tuwek, Pak. Tapi sik nom yo anyep. Yo tua. Nom jurang nom. Iya, enggak tuwa nemen yo ngaki trae. Wis sedingan ngono. Enggak enak. Cuman godhonge sing piye ora paham lah sing wis terlalu tuwek sing isih enom. Apane lho? Anak kaya kunir apa ngono ki lek ketok tuwek kan godhonge garing. Lah orane anu sing wiwite iki wis tuwa ta yo wong lek sing nom yo anune ngebung ngono kae ganyong yo padha karo Itu tua. laos kuwi lho. Aku dhisik bahasane anu ki josek untuk sik pepak Gung. Pokoke setahun keleman barang iki ngomong pengaruh ya. Dina-dina bet ora macem wis mangan yo eneng suwat, eneng uwi, eneng barang ngono kuwi. Enak ngomong keleman. Apa ngono lek.
Nggon kuwi suwek eneng kuwi eneng. Terus bili. Bili iki mungluke sampe sakmene saiki. Bili ya. Bili. Bili lho. Tapi pas saya mandowo ki kok ndak empuk jarene. Ya tak dudune kowe kan lho, Kak. Caranya ketuaan enggak. Empuk. Domo ya tangone dili sing nggon kuwi yo kuwi ngedan kae. Arep sing enom arep anu iki mesti enek sing empuk, enek sing atos sing yo yak-yak ngono kuwi mungkin yo mbok jenise bili. Ya apa piye ra paham. Kira-kira iya kok nggon kuwi ya ngono lho. Lah kaya ketuaan kono men menurutku ki ora. Karena yo kuwi wong kaya arep dirah enom ngono ya to. Lah yo enek sing padha nome lho memang ya enek sing empuk, enek sing Ya. enek sing ora. Lah iki mbone le. Lah sing empuk kuwi jane suwek kuwi iku. Lah suwek iki jane ora mambu kambir ora gatel. Tapi lek digodhang gatel wis. Boten. Apa? Boten gatel. Gatel lah. Lah suwek. Lancar sip lah digudang. Demi gatel aku wis. Paling iki bakale nek sing gatel apa orane kuwi tergantung nek ngoncake jereke. Anakku iki lek ente iki. Walur sing gatel iki. Nah. Nek walur kuwi kan isine kuning, Pak. Kuwi anu, iles-iles isine putih. Kuning. Kuning beliau apa ilas ini? Apa sing Iya. anu mangke sing ora setel? Suwak. Suwak. Iki lho Lor, iki kan nek perdebatan ya sesepuh iki apa jenenge mangke? Suwak. Suwak ki mangke mbae iki ngomong lek digodhang ki gatel. Lah Mbah Sita iki Mbah Karni ngomong ora gatel. Kira-kira menurut sampean gatel apa ora monggo. Aku dhewe ora paham lek iki mangke gatel apa ora. Itu kan walur. Nah, katutan walur ki ora eneng wingi iki. Aku dhewe. Alah. Oke, wis ngono Lur. Lek kembange jenenge kembang bangke ku lek sampe wis mekat karo korangan, ambune jan ngelek-elek, ora dipendem. Lah coba iki. Bunga bangkai. Lek kembang ki wite ki sakmene iki gek kembang iki sak ana sak pupu lho. Duluan Bang. Ndukur ngono. Ambune ana. Saudara tengah wengi bareng tak paran tak gak dipacul lho. Wes Lur, ngono ae iki sajake memori HP-ne barang arep bledhos. Iki pembahasan wis biasane ngene iki nongkrong ben sore sambil ngenteni salat Isya. Iki mang ya pembahasannya bahas Suwak. kelem-keleman sing urung deal bahas suwek. Oke, lanjut sesuk ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono Lur ya. Sip pokoke.